Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inni adalah ridha illahi ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratina bil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tuha bin Yahya Atallahu murafi siyah wafiyah wali jami' masyayikh dar tauhid al-hasaniyah wali jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat mimma syarin al ardi ila magharibiha barriya bahriya khususan abana wa ummatana wa ajdadana wa jaddadina wa ustadzana wa masyayikhana wa masyayikhina wa liman ista'ana bisabih wa nakhussu khususan sayyid al-kitab an-Nas'idiyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'an nabiyya bi'ulumi wa maddana bi asrari wa 'ada 'alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rubbama tasallata lan terkadang nguasai sapa syaitanu setan alal ghafilin atase wong sing lali wastaula lan nguasane sapa setan aling atase ghafil bisa babi ghaflati lawan sebab laline ghafil an dzikri maulahu saking zikir marang bendarane ghafil kama kala kaya Allah ngendika sinten Gusti Allah taala wa man utai sapa yakshu mengu sapa man an dzikri rahmani saking iling ing pangeran kang mawelas asih nuqayyid mangka nguasani sapa ingsun lahu marang man syaitan ing setan bahwa mangka utahe setan lahu marang man ing qarinun iku dadi kanca wangkala ndika sinten ta'ala Gusti Allah taala istahwaza ngalahaken alim atase ghafilin sapa asyaitanu setan pansa mangka ngalekaken sapa setan hum ing ghafilin zikrullah ing eling marang Gusti Allah. Terus warum bama tasallatu syaitan 'alal ghafil wastaula alaihi bisababi ghaflatihi an dzikril maula. Dan terkadang setan-setan tersebut menggoda para manusia, menggoda orang-orang yang tidak berzikir kepada Allah, menggoda orang-orang yang lali kepada Allah, dan para setan tersebut menguasai atas dan para setan tersebut menguasai atas seorang hamba untuk lalai kepada Allah, untuk lalai kepada penciptanya, untuk lalai tidak melakukan berzikir pada Allah. Seperti halnya yang telah difirmankan oleh Allah, barang siapa yang berpaling daripada zikir kepada Gusti Allah, nuqayyid lahu syaitanun, maka orang tersebut telah dikuasai setan. Maknanya orang tersebut
dadi koncone setan. Wa qala ta'ala istahwadza 'alaihim syaitanu fa ansahum dzikrullah. Dewe Gusti Allah malih setan iku ngalahno wong-wong sing lalai kepada Allah. Wis lali malah digoda setan ya tambah lali, ora zikir, ora eling marang Gusti Allah, ora nyebut Gusti Allah. Fansahum dzikrullah. Maka orang tersebut juga akan lalai untuk mengingat Allah, zikir marang Gusti Allah. Wa min sya'nil mu'min lan iku saking tingkahe wong mukmin. Ayyul qura utahe arep yen tak iling sapa man rabbau ing pangerane man kasiran kelawan akeh. Kama anna wasfal munafiqi. Kama kaya barang anna wasfal munafiqi kang setune sifate wong munafik iku Allah yadzkura yen ta ora iling sapa munafik rabbahu ing pangerane munafik ilang qalilan angin sithik. Merga apa? Merga wa min sya'nil mu'min ayyadzkura rabbahu katsiran. Merga perlakuan orang mukmin, aktivitas orang mukmin, ciri-ciri orang mukmin iku iling kepada Allah iku lebih banyak. Manane akeh ilinge karo Gusti Allah, akeh zikire marang Gusti Allah. Lagi apa iling marang Gusti Allah. Lagi apa iling nek iku larangane Gusti Allah. Merga sak temene sifate wong munafik iku swalike mau wong munafik iku iling kepada Tuhane, iling kepada Gusti Allah sedikit sekali. Cara mana 24 jam iku mak ora enek separo lah malah. Ora enek separo bahkan beberapa menit tok iku cirine wong munafik. Lah nek tingkahe wong mukmin iku akeh ilinge marang Gusti Allah. Qala ngendika sinten Allah taala fi wasfil munafiqi ing dalam nyifati wong munafik. Yurauna padha pamer sapa munafik annas ing manungsa wala yadhkuruna lan ora iling sapa munafik Allah ing Gusti Allah illang qalilan angin sithik. Wa fi mulazamati dzikri lan iku ing dalem netepi zikir wal mudawamati lan ajek ali ngatasé zikir tarjun utahe nolak li syaitani maring setan. Waqat lan magat liwas wasati marang ngeridune setan. Terus dari Gusti Allah Ta'ala ketika mensifati orang-orang munafik, yang podo pamer, podo riak marang kalangan manusia, dan orang-orang munafik tersebut tidak berzikir, tidak ingat Gusti Allah kecuali sedikit sekali. Mereka mulazamatul zikir, melanggengkan zikir, senantiasa berzikir, istiqomah berzikir, itu salah satu aktivitas yang mana itu menolak setan, memutus hasutan-hasutannya setan. Nah awal dhewe selalu eling marang Gusti Allah, setan cara mana ora kober lah ben nggodha. Kama warada anna syaitan, kama kaya barang warada kang tumeka apa ma. Anna syaitana ing sedune setan iku hasimun, iku mencelok ala qalbil abdi atase atine kaula. Fa iza zakara mengenalikan zikir sapa abad Allah ing Gusti Allah khanasa mangka mundur sama setan. Wa iza ghafala waswasa lahu. Merga apa kok ngono? Merga apa kok berzikir iku menolak setan, memutus hasutane setan. Merga di sini dijelaskan bahwasannya setan iku mencelok
pada hati-hatine para hamba Gusti Allah. Maka ketika seorang hamba itu berzikir kepada Gusti Allah, maka setan itu akan mundur, menjauh. Tapi ketika seorang hamba itu lalai kepada Gusti Allah, yuswali setan akan maju untuk terus menggoda, terus bisik-bisik sing elek. Fayambaghi wa ta'akkadul muwadzabatu wal mulazamah wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.